kaya wong delok bioskop. Ibu-ibu komplit, anak-anak komplit. Ning yo ora apa-apa, Dik. Iki membuktikan kene iki ora tau reokan. Heeh. Gitu, Pak. Bu. Lah ya Yas. Hah? Aku sampe gedine reokan karo pisan iki lho Yas. Aku ning kene lho, lagi iki tok. Penontonnya yo ora umum. Istimewa. Istimewa. Kompak. Heeh. Ya ora itu gone cilik, Gone ciwut. dia gone cilik dimenyesuaikan awake dhewe. Iki lek iso jane mundur 2 meter nek saltune ben rada rono. Iya, kena. Lah, Gitu. titik nu ben dibuka ya, dibuka tok, dibuka. Alpin semua. Alpin sama jenenge. Heeh, rada meketer ngono. Alpin rada dibuka. Lah, iki sapa anu besok India keling kowe pager kono. Lah wis. Salto hop, oke masuk. Nah, Mungkin ben saltone Mbak Alfi ben sedawa. Mas Agus engko salto ngetan ben langsung nyemplung kalenan. Lah yo, sing penting menghibur. iya. Ganongane sik rada ora apa-apa. Ora apa-apa. Dadak teko jam 7. Yo, Ya. Mas anu sapa? Mendes mantan ganongan yo nang. Pacare mantan pembarong. Yo, anak sini. Pagere anu sapa? Sapa lek ngarani India klik brother ini lah. Brother Reno, kula no. Yo, satune banter benono. Yo. Kita tampilkan Agus Juru Kunci Bendo. Iya. Yo, kita tampilkan Tongstan berkarya. Serat. Yo, oke. Yo. Oke. Kanan kiri. Oke, jungkir balik. Oke. Jut. Oke, kanan kiri jungkir balik. Kanan kiri tepuk tangannya. Oke. Tepuk tangannya. Koclok kowe iki. Kotaan Mas Liro. Lah kok kowe melomba anu menangkap manuk. Manukmu bledos ora? Tidak boleh begitu. Ini suhumu senior. Lah kok jungkir balik kok demok kaya ngono. Wis tak tonyo. Wis kamu musuh karo atur-aturnya apa jenenge? Ya wong kok buka manuk. Sopo lho iki adegan ngono ki terus sikile ning dhuwur ya wis blejet. Kowe iki aja kaya ngono, ha? Napa? Kowe iki iki seniormu, suhumu. Kowe iki aja kaya bledos sih. Bocah kaya ngono. Kowe iki mas-masmu ki anu menan ora oleh ngono kuwi. Aku karo kuwi ganteng ndi? Tangan iki lha kowe mangan kok mentok. Iya bocah. Pokoke gak. Bocah ora gregene ora oleh ngono kuwi. Aku Mas Agus karo sapa iki jenenge? Bendet Balang Bangla iki gandeng ndi? Bangla. Gatengan sampean. Weh, masuk le, kuwi jenenge apik le. Kowe nyang yo sikati saka pira? Urung nyangoni mok. Ora disangoni kok aku. Lah kok tak jalukne Pak Edi. Goblok. Oh, Awas nek tok encup nang diterono. kowe kudu pinter lho. Aja sampe kalah kuwi. Alfi yo. Abi. Kene. Nek dia cuk ancup ya. Ojo keri dhewe. Yo Alfi aku ki bar iki Alfi sih. Ingko keri dhewe bintang tamu saka Bangla. Sapa sing ngomong kaya lho. Bojo aku sing milih. Sir. Iya lho. Aku bojo ganteng iki putih ya kan. Lah yo. Ate kene piye to iki? Potongane ocang ki. Ora apa-apa. Ganteng napa ganteng, Bu? Yo. Ganteng lho. Piye iki? Ya ora apa-apa Gus iki unik Gus. Ning kene yo ora enek. Yo Alfi dhisik bare iki tukang wedone terong iki. Yo si Alfi pi ya pi. Pi. Atraksi umum. Ora sakit to, Mas. Yo pi. Oke, kita tampilkan wanita kita bisa. Iya, oke.
Oke, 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 oke. Au, au, ha. Hei. Oh, ha. Ha, oh. Iya. Beda dari yang lain. Cewek bisa jungkir balik. Ya. Ayo, Bi. Iya. Ya, oke. Nyapu Bi, ngingang-nginguk nyapu. Pemanasan, ya. Engko mlebu open panas. Ya, pemanasan. Iki beda lho. Ya. Terus. Iya. Oke, yo. Tepuk tangannya gimana penonton? Ya. Kita tampilkan bahan wanita kita yang satu nih. Set. Oke. Nah, ayo. Ya, Yes. iya, Yes. nyapa? Walah. Manda alpe dundang ngono ya ya. Ya ora apa-apa, lah kuwi iki anu bonuse iki. Bonuse ya. Awake dhewe ora enek wis ora apa-apa. Dinan sampean saiki Mas Agus. Monggo Mas Agus. Ya, kabeh iki yo keri dhewe to, Gus. Kabeh iki manut ukuran lho, Gus. Lek koyo Alpi sedengan gede 5. Aku pap, aku nih 3. Kowe 2. Iki no. Iki 3,5. Gede. Iki cilik. Iki 5.000. Walah. Kowe si dhewe ta? Wong tak omong yo. Ya wis bolomu iki nyok kono. Ya wis kono. Kabeh iki manut dalan le. Kowe engko lek entek sakmono, arek 10 mergo kena administrasi. Administrasi, guys. Jelas sih. Tenan ndoke nata kuwi. Yo rasane iki. Sangkle lho. Lho joget kok kaya ketodok lho.